Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo Mas Joglitik. Kulo Pak Joglitik. Ah, dalu niki kulo pentas di Sambi Gede, Kecamatan Binangun, Kabupaten Blitar. Dereke sapa Mas Jo? Biasa Mas Rudi Gareng. Alhamdulillah. Ya. Agem dulur-dulur sing daleme Brongkos, Binangun, Bantengan. Yo. Pokoke sing pates-pates sing ning luar negeri, ah ini desa panjenengan. Pokoknya tetap tonton terus di channelnya Joglitik Entertain. Matur nuwun, pripun gebyare Mas Rudi Gareng di Sambi Gede, nanti tetap tonton di channel Joglitik Entertain. Pesenmu kanggo kanca-kanca? Aku ora pesen. Wis sing penting tetap salam sehat, salam waras, salam guru saya. Guyub rukun seduluran selawase. Sambi Gede kita ikono aku Pak Royhan kepala desa. Apa ya kenal banget? Lah, karak wis ngene lho. Apa kuwi? Pak Roy Kak Royhan CS. Kulo. Pak Royhan, Pak Royko iki karamu. Eh, tak wis. Misal duwe anak Sasa. Ya apa? Tak takon ya, Mung. Lho takono. Apa bedane semut, gajah karo rondo? Lho. Kowe lah omongan iki ngado-ngadoke saka garis ayo. Merah iki. Apa? Ayo semut kuwi kewan. Gajah ya kewan, rondo kuwi menungso. Ora-orane yen gonso. Gajah. Yen rondo. Wong arupa omong urung tutuk kaya au kok iso. Bedane apa? Eh kowe bedane apa? Iso ora? Semut bedane... gajah karo rondo. Bedane semut gajah karo rondo. Bedane yen semut iso numpak gajah. Ha terus? Ning yen gajah ora iso numpak semut. Eh goblok kurang siji kowe. Apa? Lah rondone. Tumpak ana. Sebutkan ya. Apa kuwi? Empat warna. Wah, warna, warna. Satu detik. Empat iso. Warna. Ayo. Abang. Yuk, sisi. Tak. Ayo. Biru sih. Entek biru tak we. Sisi. Ijo. Ka iso we. Empat warna satu detik. Sampean. Iso. Bisa. Iso. Zii. Kuning, abang, ireng, kuning. Pancen. Kabeh kuwi mau yen di persani saka kadon lak yo awek di katon romantis. Katok eh, Jo. Eh, ngopo? Katok dulu eh. Nyapa? Nyapa, nyapa. Nyapa to? Sing wedok iki bareng ngendok e. Lah ngopo? Silite anget. Hei, tak iso wafuk. Oh. Lo lo le lo le le la lo le lo le lo. Kowe ana geni pisan. Lo. Mas Gareng, Mas Gareng.
kakangmu piye to iki? Gawa kanca kok ora sinkron. Godril. Awas. Telutang, telutang. Gedang gedang rokok erat lho jamong pabrik sudah ya iki jamong tahlilan nyang apa ta iki wah aku gak aku nyambut gawe ngono kuwi oh nyambut gawe penak-penake gontak ganti oh gontak ganti lah iki sedulur e mbok yo manut adine senengane dhewe-dhewe. Iki mu dhisik sapa? Dhisik sapa? Dhisik kula ae, Mas. Lho lah iya manut sing dhisik. Nah, ngono lho. Ora clintisan wis teko telat. Tapi lak teko. Ha tekone lak ya kudune diweaki balesi. Wis tak balesin lho. Lah wong tuk PSS DMN aku ngono ta. Apa? Tuk posisi di mana? Wis tak balesi ta? Pripun? Di RMH ngono. Apa kuwi? Di rumah. Lho. Lah kula penjan WA ta wau? Heeh. Tik BDL ngoten. Iya no. Tik dan budal. Nah. Kula sauri ta wau? Iya. GH nggih aku. Nah, ngono. Terus tak limpar ning sampean. AY BDL CPT, ayo ndang budal cepet. Ya tak balesi to kowe. Piye? Oh, Kang. Apa kuwi? Oke. Lho. Jane nggih pun balesi lho. Jane balesi. Lah kok dugi ngriki ora petok e, Mas? Lah kok kasep. Kula tangkleti to. Heeh. TRST PSS DMN aku ngono. Apa? Transite di mana? Lah sing teko lho sampean. Lah iya. Lah terus nyari piye? Ya STWE to. Apa kuwi? Santai wae ayo. Lah kok ngene iki mau limbah nubiak-nubiak, Mas? Pripun? Tuk LBK MLI CPT DGG aku ngono. Heeh. Tuk limbuan cepet mulai cepet dong aku ngono. Enek dong. Dong e barang. Kuwi tak balasi to? Pripun? MTM. Eh apa kuwi? Matamu ayo. Eh, ngeten iki lho Pak. Iki ngarsa sung tulodhe ngadya mangun karsa tutuwu. Lah masa dagelan kondange telepone ora. Loh, paling tidak saya itu tidak berani mengganggu privasimu. Nah, ngono. Sampai sedulur paling ora ki ya tak lungguhke. Wah, rumah sammu setruk piye mbok linggone iki? Wah, aku iso linggo dhewe mbok linggone. Maksudnya ki tak rangkul gendakmu, gendakmu. Eki, eki. Kuwi tak gandeng ben supaya dadi siji ngono lho. Klet. Ngene iki omongan sing kepiye coba Mas? Omongan kowe iki kok angel. Ini awake dhewe sowan piyayi ana ing sambi gedhe iki paling ora roh-roh. Dang keto. Sambi gedhe jos. Acara apa? Suwira wayangan, acara ngresmekne kentongan menika. Eh, ngresmekne kentongan iki piye to? Iki kok. Saya api lo kentongan ke digandul ke fungsi kanggo masyarakat. Enek kebutuhan, enek keperluan masyarakat kentong ke ditutup, gandul ke fungsi. Jajal ke digandul le tok neng omah po fungsi. Pas dadi layatan dong we. Wong urip kalah karo kentongan. Wong kalah karo kentong ramai do kentongan we. Bedane apa we? Lo lah we karo kentongan aji kentongan lo. Wow berarti we saji karo saji tawon nih bang we. Lo tawon iki kewan gitu Mas Gareng. Tawon tapi saya si tawon nih bang awakmu. Hey. Lha ngopo? Tawon ke madune sak botol 250.000. Iya ngerti. Madumu kelompok lo jajan. Sak botol cilik sapa sing arepe tuku? Wah iya lha kuwi sak tetes sing ngedene ra umum e kuwi. Kok sak botol iki kangelan to? Lah iya lha kowe banding-banding nih. Lho. Nuwun sewu Mas Gareng. Heeh. Mpun nganti teng mriki wonten derdah antaraning Jogliti kali Jogluti. Kudu gelut. Oh, eh, kok gelut ora apik to kaya rumah aku. Yen sampean kondo aku kaya apa? Tawon. Kalah karo tawon. Iya lho. Uripmu wandene kalah kendel karo jaran. Kok iso? Jaran kae mlaku ngalor ngidul tanpa katokan wae kendel. Kowe wani. Wani kowe. Wani kowe. Ayo bengi iki bar mudun panggung rasa katokan jajal. Ani, tapi awakmu juga kaget. Lho lah ngopo? Lek nek suara mak pok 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 pok. Apa kuwi? Berarti jarane lanang ngono. Pokoke ram lho. Mas Gareng. Nggih. Dalu menika lak ndek. Wah, bakule teko, bakule. Heh, kok tuk. Wis bene to kono bene kok. Alhamdulillah, telas nggih Budhe nggih.
Alhamdulillah. Ngeten iki lho, ngene iki lho, Pak. Mbah lurah iki goleke rejeki wong akeh. Perekonomian berputar ngeten iki. Maju pesat. Lho, sing dodol ya payu. Tenan-tenan. Sinden ya napa bayaran. Waranggana wiyaga ya nyambut gawe. Cocok-cocok. Lho, mula nggen sambi gedhe niki nggon para petanine maju pesat, Mas Gary. Oh, dadi conto. Ora iso. Lho, petani kene ora iso maju. Kene iki maju lho. Lek maju ora tukul parine. Lho. Lah kok iso? Lah wong tandur iki mesti mundur ngene. Kowe tau tuwon tandur wis maju. Ora tukul. Iki celelekan iki. Kowe iki malah slengekan kaya. Iki ngomong tenanan dimirengke Piai Okeh. Iya iya. Njur sampean ngerti sing ditimbali sin. Nah, sapa? Mas Gareng lho. Lah iya to, Mas Gareng lho. Nah, roh to karo aku roh to kowe. Roh lho, Pak. Kenal to karo aku. Kenal lho, kanca bal-balan. Lho lah iya, kene sak ora ya striker. Nah, paling ora yen Mas Gareng lenggah kados mekaten nika dipun dadosaken menapa? Dalang lho, mosok ngene mudin. Kowe kok angel men to, momen aku iki angel tenan to. Angel rasa digarap. Maksudnya Mas Gareng ngasta dalang menika dipun dadosaken pemimpin. Pemimpin. Dadi pengarep. Ya lho. Dadi dalang ki abot, kowe dagelan mung penak, metu mung limbuhan bar Bali. Dalang sengingi muput lho. Lho. Lingguh sila mripat mendeleng, tangan ngobahke wayang, sikil jejeg keprak sing ngempet pipis barang. Ayo. Lah lek abot nyapa dilakoni? Lho. Mbok ning omah dodol koi mening. Iki megawe. Ojo plak-plak lho. Lah ora plak-plak apa wong lambemu ki duwe lambe iki nggih ngomong. Ora kok nggih. Omong ana, gunane lambe, gunane kuping, gunane irung omong ana. Gitu, Mas. Gunane lambe iki nggih ngomong ora nggo clometan ajining diri saka lati, ajining raga saka busana, ajining awak gumanteng saka tumindak. Kuping nggih ngrungokke mripat nggo nyawang irung nggih ngampu lambe nggih pangucap, sikil nggo mlaku ati nggo ngrasake kurang siji. Apa kuwi? Lha iki. Ah. Nini nono nigo. Gan mau mana cilik. Nah, sesuai aku meling yo Mas. Yang bulak. Lagi dia menak aku pesa. Yang bulak. Menak ni kita. Melek melu jauh ini aku jos. Mulakin don saya. Mulak genah. Nyambut gawe kula iki karo sapa-sapa ora seneng. Seneng kula nyambut gawe iki kali dulur kula. Oh, kali kula tok sing gelem. Cocok lah, pokoke cocok. Cocok Pak, sing gelem diapusi mek aku tok, Pak. Aku sira-sira budal aku. Ora, maksudku iki piyayi-piyayi ngendi wae yen pirsa anane dojo iki ya aja kritik, aja kluthuk. Ya ngono. Ya no. Rupa ya nggawa rega wandene yen aku luweh larang kuwi lumrah. Lah kowe ya manut karo aku yen dagelmu kuwi lucu. Mesti 3,5 juta. Heeh. Ya ora lucu, akeh tak wehi 2,5. Ngono. Lah wis apik ta kuwi. Aku melu kowe ketir-ketir. Lah ngopo? Lah nyang opo? Ngeti ora ngentuke grup karo Maeki karo Glowo. Wong kok rumangsa mungkin to Mas. Kita ora dadi grup apa lek karo Eki karo Glowo? Ha iki. Ya wis. Grup apa? Trio Bosok. Menika para jajaran Muspika lenggah. Lenggah saking dinas anu Pak Babinsa PM nggih ya rawuh Pak Ruli wingenane. Pak Ruli lenggah. Jajaran TNI Polri rawuh sangat terima kasih Pak. Mudah-mudahan kedepannya Kabupaten Blitar nggih Pak. Nggih, Kabupaten Blitar semakin lebih maju, semakin lebih meningkat dan semakin menjadi barometer kabupaten-kabupaten seluruh Indonesia. Luar biasa, tepuk tangan untuk Sambi Gedhe lho. Hebat. Kula niku yen mirsani Sambi Gedhe niku istimewa Pak. Ayo. Kulo niku sak jek jumblek niku ora tau nemoni bali desa sing jedinge bawah tanah. Pake niki kulo. Kowe tak sampluk lho kowe. Ngamur. Lho kowe jek wih. Lane ora bawah tanah. Lah ya fasilitase lak mumpuni. Mumpuni apa? Jedinge ra nek engsele. Krowok lho. Lah terus. Lah terus kowe nek nguyuh piye? Akhirnya aku nguyuh tak jejek karo sikil gini Pak. Nah terus? Jadi malah kayak kirek ya. Lah we mulane to, ngono kuwi aja mbok. Bocah rek nerutus ya ngono kuwi. Kok nerutus piye lah jejek kan ya utama to Bos. Kan ora enek engsele to. Mboten enten. Ora enek engsele tik kegagangan selang. Selang ini jero jadi kene 6. Selang. Wah. Hebat. Lah terus? Ya mbok nggo apa kuwi aku. Lha kuwi nggih menyalurkan air. Kebutuhan nggon kegiatan masyarakat ngene iki butuhe akeh. Sampeyan iki teko ora maido, Pak Lurah iki ngentekke ragat golek nikmat. Heeh. Merga sing lumpuk iki jenenge umat.
umat yang wis nglumpuk njur nglumpukke rakyat insya Allah nemu nikmat. Besok iso selamat donya akhirat tur ora kena laknat. Iki mergo bengi iki hajate bersih desa. Mikir to. Ngono lho. Mikir melu ndonga lho sak umure niki apa kok ora ndonga iki lho. Rene iki golek sangu kok nyangoni. Kok iki rong taun mrongos. Mbak Wita itu menjadi pucuk pimpinan. Eh, pimpinan sini Pak Anu, Pak Royhan. Nah, Mbak Wita itu kok tamu nih. Kemerlu. Gue ini ya. Titik, titik. Pak Wita itu ya Pak Kades. Soko sumber kembar itu koncoku. Gue itu omane. Kluduk. Pak Royhan. Aku gak nanti kok siapa Pak Lure. Kini ini Pak Royhan. Kok Pak Wita. Nah ya Pak Wita itu saudaranya Pak Royhan. Ada sinergi. Podo kadese. Ning kades sambi gede, Pak. Ngono lho, kowe iki ra ro. Royhan. Sambi gede iki tekan aku Pak Royhan kepala apa desa. Apa ya kenal banget? Lah, lho karo aku wis ngene lho. Apa kuwi? Pak Royka Royhan CS. Ulu. Pak Royhan, Pak Royko iki karo aku wis. Eh, tas ku aku. Misal duwe anak Sasa. Saji ora cetha. Iki jan bleset. Pak Royhan iki bapak kepala desa sami gede. Pak kasune sapa? Pak kasune Pak Sundari. Pak Sundari. Lho lho. Nggih nggih. Kowe ora roh kowe. Diapalno to jenenge Pak Royhan iki. Lho lho. Panuh to. Lho lho ya plek. Pak Lurah? Pak Lurah Royhan. Lah ya mesti weruh roh no. Kok nganti apal? Lho ya pengen pirsa. Nggih nggih. Pundi piyayine pundi? Kowe iki mesti ngono kowe ngirting ne kowe. Kok mesti ora tau roh iki? Sing nimbal iki Pak Royhan kok ora rampung. Nggih, wong ora ngerti wajibin didokke. Sing isine. Bapak di mana lenggahnya? Nah, ngono lho, kowe pengen roh to? Nggih. Pak Royhan. Bapak kepala desa sami. Niki pancen kanca kentel, Mas. Kanca kentel. Lho plek. Kanca kentel dadi pangrap apal beliaunya. Lho ya CS. Bapak Royhan yang mana? Pak Royhan. Royhan. Yang mana to, Mas? Pokoke ning kono iki, Mas. Lah ya sing dicelelekan. Kok ngene iki lho, sing ndi iki ora apal. Mula wong iki nek ora ngerti aja sok congol cumongol. Pirsa kowe. Loh, la wong aku doh lor doh kidul doh wetan, sapa sing ora pirsa karo piyai Pak Royhan. Lho, Pak Roy Pak Royhan itu ahli medsos. Buh, lho lho lho. Ora ngerti to. Pak Roh to? Pak Sore sapa? Pak Royhan. Royhan. Nuwun sewu Pak Lurah Sorehan. Pak Royhan. Pak Royhan. Pak Royhan. Royhan. Kula atri jumeneng sekedhap mon Pak. Temeni Pak jenengan Pak. Pak ya kowe loro. Aku ya ora roh ya mangsamu. Halo Pak. Nah. Putih men to Pak. Hei hei. Lah kae Pak Royhan. Pak Royhan sendalu Pak. Di dalam kaca. Nggih nggih sampun. Ana diapalne to piantune iki diapalne iki wong srawung iki penting. Saestu kok. Nek kowe ora srawung nek kene ora duwe kanca. Wes tenan. Uang kuwi timbang buru duit arung guru dulur. Nah ngono. Duit kuwi iso medhotke dulur yang dulur kuwi aku iso nekake duit. Nekake duit. Ngono. Dadi iki bedane wong urip nang alam donya kuwi. Nah. Antara duit karo dulur kuwi kudu kok bedake. Iya lho Pak, padha. Kaya sampean, prinsipmu mesti ana satu pilihan. Iya. Dulur karo duit milih endi? Ya jelas nyong sing mbok omongne mau no. Dulur. Apa duit no aku? Mula nggih dalu menika wonten ing bersih desa. Bersih desa. Pamrih apa cabatku? Sambi gede insyaallah nuwun sewu gemah lipah. Anggenipun ulu pametune melimpah ruah. Saya rejeki turah insyaallah nggih neruske anak sekolah. Yen turah iso nggih munggah kajiane ing Madinah. Allahumma slamet donya akhirat. Saking berkahipun Ta'ala. Amin. Amin. Mula tembuhe sambi gede. Sambi gede. Sambi gede. Samsamu barangku yang diguyupke, yang dirangkul bareng-bareng, disonggo rame-rame, insya Allah rano barang kang abot. Wisam. Nggih, ngoten. Terus. Bibingah penggalihe masyarakatipun, katitik sampun pinten 4 tahun, dalu menika sanggit gelar wayang kulit sedalu natas. Nah iki kaya ngono kuwi. Ge. Ge. Gerakkan hatimu untuk selalu menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjunjung tinggi NKRI Pancasila Sakti. Nah iki lho luar biasa. Dede. De menika tegesipun dedikasi. Insya Allah pucuk pimpinan yang beramanah, terarah dan membawa barokah. Amin. Pak Royhan. Oke, leres. Eno ndang ngomong rupa kaya pil kita kuwi.
Wis sapa ora negeske. Nah, aku penak. Rumah sammu ki rai koyo tulang keropos. Ndak ngomong, dadi ben penak endi sing intelektualnya aja nah, itu mana ngono. Sambi gedhe kuwi. Yo. Sambi gedhe ki wewengkon Kecamatan Binangun. Ayo. Delok oh. Nek jak mikir lak rai. Apa sing arep jlentrehke? Ono. Binangun. Nah. Omong binangune lambene wis ora paseh lho kuwi. Ono. Wong kiai kene apa percaya? Binangun menika. Lambe omong ngono ae delon, apa paseh. Muntuk-muntuk kaya wong nyembur. Lambe mundur kuwi lho apa wasis, lambe mundur kuwi lho apa wasis. Ora tapuki lho. Binangun menika saka tembung niki Mas Gareng. Kula apike kula kali Mas Lutuk lak ngerti. Lah ya ngene iki sinergi. Binangun menika saka tembung. Penjenengan piyambak lak pirsa. Lho aku ki demen kok sing lawak sampean cah loro ki aku ayem kok. Sok kula lak mesti sing dereke pelawak-pelawak pundi-pundi. Ha iya sapa-sapa ning bengi ki lak ayem. Ayem Mas Gareng. Petuk sampean. Nggih leres. Samergane sambi gedhe Binangun ki pancen sak orane ber niat untuk bersih desa. Leres. Binangun menika sing masyarakat ki tujuane lak supaya tentrem ayem subur makmur gemah ripah lan sinami. Nah, niku ingkang dipun suwun, ingkang dipun suwun. Binang ke kerukunan kan, gedhe ke kerukunan. Leres nggih niku wau guyub rukun. Bangun desa. Akmu jah ngono sik ya. Lah karo Mas Garek. Tak tinggal diluk eh. Neng ndi Mas? Neng ndi? GI. Wah. Kowe iki nyang apa to? Aku ya pengen jelas nih kowe iki ya. Lah jelaske. Binangun menika saka tembung bimbingane saka guru, alhamdulillah bisa bisa mbangun kecamatan sing bisa dadi percontohan kecamatan-kecamatan seluruh Jawa Timur. Tegese binangun iki bimbingane saka guru, kabeh kuwi saka sapa wae, insyaallah yen diayahi, yen diijabahi dadi dibangun dadi apik. Ya bos ya. Aku ora mudeng blas to. Binangun kok bimbingane sok ngono kuwi diwe dorongan sithik ngono ben semangat. Ha ya kok iki selaku adine to. Kono, rono tuk, rono. Heeh. Kowe ketoke bengi iki awakmu lungkrah kowe. Jelasne binangun kok ora mudeng to aku. Binangun iki apa kok dadak nggawa guru bareng sekolahan apa piye iki kantor desa kok sekolahan digawe rene iki. Binangune bimbingan. Lah guru iki pinter kok dibimbing iki piye to kowe iki? Guru iki pembimbing lho ora malah dibimbing. Lah ya nyapa tak bimbing bareng. Iya to kowe iki. Anu ana anu to ana dorongan to ben semangat bocah. Oh kasih dorongan. Lah iya dikasih dorongan. Carane. Digenangke binangun ki apa? Binangun bimbingan duduk ya. Binangun mika saka tembung Bhinneka Tunggal Ika. Berbeda. Mbok rasa nggih kuwi ya. Wis tuwai boyoke remuk ora. Eh, kan dorong iki ora dorong. Pak, sing nggih kuwi, Pak. Oh, dadi kowe mah didorong mah. Jojo. Ya wis. Mbok gandeng bae. sembarang tikar mau wayo Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda tetap satu jua tadi binangun ki ora beda-beda ne suku ras lan agama kuwi bi bi nah nang ki saka tembung menang yen wis menang kuwi mergawa perjuangane 2 tahun yang lalu selama di situasi dan kondisi pandemi alhamdulillah binangun ki menangani dalam bidang kesehatan. Amin cocok bisa bangun tegese bisa membangun ki alhamdulillah selama pandemi itu dana itu dialokasikan untuk hal-hal yang lain otomatis yang utama untuk kesehatan dan alhamdulillah pada tahun ini bisa membangun kecamatan. Welok lho Mas. Niki pancen pinter tenan lho Mas. Nah, tapi lek ngono ora usah tepuk tangan buat kluduk. Aja Pak, aja Pak. Nyang apa? Aja wis aku aja. Lu sekali tempo ditepuki ta? Kayak doro. Ya ora masalah semangat oplos iki penting lho oplos iki. Oplos iki penting sementing oplosane aja kleru. Eh iki wis kowe arepe ngejak pekat kowe. Penyakit masyarakat. Ini ada oplosan polisian lho. Wis kok nganti terjadi miras. Nah iki lho. Kok terus kowe kepepet ing kahanan colong jupuk. Kuwi masuk ke ranah hukum pasal undang-undang 363 KUHP iki pencurian. Iki ngono lho. Ngono. Kok kowe mendem terus mbok bablaske main. Kuwi ya ana undang-undange. Nah, 303 KUHP. Njur kowe takoni bojomu ora ngaku kowe penipuan. Ngono, jenenge 378. Kuwi kabeh iki ana undang-undange. Contoh wawasan klitik iki mudeng sembarange apal ngono-ngono kuwi. Apal tau dipenjara. Yo sing nebus iki kok Mas. Kowe tau ta kowe? Tau kok, mbok genteni wae piye? Masak yo tau. Sane iki lho. Kok iso. Mula nderek binga. Iya, nderek binga Mbah Roy Kum niku anu
Mbak Royhan. Mare ketularan sampe. Royhan. Mbak Royhan. Mbak Royhan lenggah belakang lah. Sing diarani lurah ini kok lurus dan terarah. Ya, Pak. Insya Allah dengan kepemimpinan beliau disambi gede, insya Allah lurus selamanya pasti akan terarah. Amin. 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 Panjang ya itulah pentingnya kita untuk media sosial, terus media massa. Amin. Amin. Di ngaturi panglipur si nambi woro-woro. Woro-woro itu penting. Wong payang niku lak lunak mas. Nah. Ajeng diwenehi napa mawon. Fleksibel. Fleksibel. Ora mudeng kluthuk fleksibel ki apa ora mudeng kowe. Wong iki kudu pinter. Pucet dek lek ngomong kene ngene iki. AQ, EQ, nah. SQ itu ada. Wah, AQ roh ora, AQ roh ora. AQ roh ora. AQ iki sing 11.000. Opo kuwi aku wae. Ah, kuwi sing ning kebun binatang gedhi. Pelak bojomu. Wong olehmu sembrono, kowe yen pinter tenan tak takoni, yen kula kali panjenengan lak sekeco. Lho awake dhewe lepno. Ada beberapa bahasa rangkaian, coba kamu luruskan dengan rangkaian bahasa. Piye? Iso tenan? Bisa apa ora? Insyaallah. Simpel wae yang ngetes pikiranmu simpel wae nek aku. Nek aku Mas Gareng jelas gitu Mas. Lho iya nek nah, dhewe lak panjenengan sarjana seni. Wawasan lho aku sarjana lho aku. Los Iso tenan? Iso. Maju rene. Iya. Sarjana. Tolong dirangke kata-katanya. Iya iya. Sapi. Sapi. Suket. Suket. Telek. Telek. Mangan. Coba dirangke iso ora? Sapi mangan suket telek. Lapena. Lho piye to? Iya ta. Sapi. Ayo. Suket telek mangan. Ora kepena. PKK iki PKK. Wong iki kudu seimbang sing diderekke sapa? Melok wong pinter iki ya kudu pinter. Sapi suket mangan. Ora kepena. Lah piye? Lho, mula kowe sinau. Piye? Piye ampre ben rangkuman kuwi mau rangkaian kata-kata bisa menjadi indah. Iki kudu ditata. Piye ta? Sapi mangan suket. Nah, telek ya? Panganan. Ya adil, adil. Indah to? Adil, indah. Nek ngeten lak wong pinter. Pas, pas ketok wong wawasane jembar. Pinter nek ngeten iki. Intelek. Ngono lho. Wong iki kudu cerdas. Lho, ngono. Listening skill-nya itu harus ada. Nah. Mbak ngapusi ya. Lho, ora ngapusi. Ini rail kok. Ngono kuwi. Ayo. Bocah iki wis ngono. Tak takon ya, Mung. Lho, takono. Apa bedane semut, gajah karo rondo? Lho. Wah, lah omongan iki ngado-ngadoke saka garis merah iki. Apa? Ayo semut kuwi kewan, gajah ya kewan, rondo kuwi menungso. Ora-orane. Yen gonso. Gajah. Yen rondo. Wong arupa omong urung tutuk kaya au kok iso. Bedane apa? Heh, kowe bedane apa? Iso ora? Semut bedane... gajah karo rondo. Bedane semut gajah karo rondo. Bedane yen semut iso numpak gajah. Ha terus? Ning yen gajah ora iso numpak semut. Eh, goblok kurang siji kowe. Apa? Lah rondone. Tumpak ana. Ape iki? Kuwi tunggale telek kae mau. Iki mbales aku iki, Mas. Mbales. Ora terima aku Mas. Kowe iso kalah iki piye? Ora iso. Saiki kowe 5 detik 5 buah macam 5 buah. Oke. 5 detik. Oke. Oke, dimulai. Jeruk, siji, loro, telu, papat, limo. Ora iso. Jeruk. Siji, loro, telu, papat, limo. Lho ora iso nutut kowe. Nanas. Siji, loro, telu. Ha, ora iso to. Kowe ya, Cal. Kewan, nek kowe buah ora iso kewan wae. Telung detik, Jajal. 150. Sapi. Siji, loro, telu, lho ora nutut. Siji, Pedus. Loro, telu, lho ora nutut. Gajar. Siji. 150 telung detik kowe ora iso. Iso kowe? Kuwi 150 kewan to kuwi? 150 lho Mas. Telung detik kowe. Mau mang detik iki telung detik kowe aku iso. Ayo. Sapi 50 pedus 50 jaran 50 telung. Kewan. Lho lah yo. Kewan telung detik. 150 telung detik. Lah yo. Sapi 50 jaran 50 pedus 50. Iso. 150. Gajah 50. Kok iso 50 ki lho. Aku. Lho sak cepet. Tapi yo temu lho, IQ-mu pancen luar biasa. 150 lho. Tapi temu ngono. Iki jenenge wong pinter ngene iki. Arep muni cewet lah. Buah mau, buah mau. Jangan mbak pusine aku. Nek buah dek iso ora? Sebutkan ya. Apa kuwi? 4 warna. Warna, warna. 1 detik. 4 warna. Ayo. Abang. Sisi. Tak. Ayo. Biru sih. Entek biru tak we. Sisi. Ijo. Gak iso kowe. 4 warna satu detik. Sampean. Iso. Bisa. Iso. Zi.
kuning abang ireng kuning. Empat warna. Ya apal toh Mas Gluduk Mas. Awang bandare ya iki kok. Tuk. Dalem Mas. Lungguh kene, lungguh kene. Nggih, Pak. Awake dhewe iki ditimbali Pak Lurah karo Pak Kasung karo warga masyarakat ning iki ben ngaturke panglipur menehi tuntunan. Tontonan sing gawa tuntunan lan tatanan. Lah iya kuwi. Loh, iso kowe ngengko bubar manggung ngene kene iso dadi tuntunan. Manfaat. Enek bermanfaat. Lah kok terus kowe ngonjiki? Ngolek wong sak menembane donjiki kabeh. Ngeten, Bos. Piye blandare engko nasibe? Kita itu sebagai warga Indonesia kita harus punya punya apa? Ngeten. Ngeten apa? Duh, iki, Mas, iki bahasa iki. Kok iso punya ngeten iki lho? Enek ada njiki iki enek negatif ya enek positif. Oh iya, piye-piye kuwi? Piye kuwi njiki kok negatif positif? Iki kita dudoi. Iki aku ngomong tenanan iki. Njiki iki lek ndelok tomboke kuwi elek judi. Ayo. Tapi lihat dulu filosofi gambare istimewa. Lah, omongannya wong kalah ini gitu. Omongannya wong engkel. Ayo, engkel. Filosofi apa coba? Gambare jii apa? Enek gunungan. Gunungan, gunungan ki bentuknya pojok, munggah, mudul. Iki sing darani non saya ujaki. Iki sing darani kehidupan in, kehidupan masyarakat wong urip ning alam donya iki ya kaya gunungan ki mau. Segitiga. Segitiga ya ana kalane ning ngisor, ya ana kalane ning dhuwur, ya ana kalane ning ngisor. Weh, nyatane seniman kan kaya ngono kuwi. Biyen ana warai tanggapan, ana wayahe prei. Kenek pandemi blas gak tanggapan. Eh dongamu pas. Ana ning dhuwur, wayahe tanggapan rame, ana wayahe ning ngisor. Dadi lho dinamika kehidupan ki ngene iki. Kuwi gunung. Gunungan. Mo gunung ki modele segitiga ngono kae. Nggih to, Pak. Ana kotak-kotak. Kotak. Kuwi nduduhne ayo to sebagai warga Indonesia, yen duwe-duwe aja dienggo maneka warna. Kotak ki mongno filosofi tabungan. Awake dhewe kudu kerep nabung, kudu kerep ngamal. Oh, wong kelong ki bakale mesti tambah. Burung mesti wong sunake kelong ya ora tambah ya. Maksudnya kuwi lho oleh sedekah lilah. Saya akeh sedekahe, saya akeh awake dhewe oleh manfaat. Pun salah tampa jenengan. Lho, ngono lho, Bos. Iki kan nek kotak. Lho, nggih lho. Terus ana meneh gambar apa? Bendol. Bendol, bendol ki muter. Dadi ya ade iki berhubungan bermasyarakat aja sampe pedot. Sing dalani hablu minanas hablu minallah ki ya kaya ngono kuwi. Bunder. Hubungan ade karo Gusti, hubungane karo masyarakat aja ngrasani tangga, aja ngeleng-eleng tangga, tapi hidup bermasyarakat karo tangga teparo. Iki kok mudeng to, Mas? Lah berarti nggon akhlakul karimahmu kuwi apik. Lho ngawure pedot iki musuh aku iki. MTS to, Mas? MTS aku iki. Lho tajwid. Lho akidah akhlak Quran hadis fikih. Iya. Lho bisiku lho telu. Telu dipamerke karo pinter. Nggih. Dadi bengi iki ya seneng ya ndonga ya tirakat. Ya hiburan. Nggih hiburan. Sing baku. Siap. Muga-muga berkah jaya niki. Amin. Tak goleke kanca ya. Heeh. Sinten? Kae ana Sekar Dewi Nawang Aram. Endi to? Sinten panjenengan? Bocah papat. Sekar Dewi Nawang Aram. Coba. Oh. Yo. Cacap. Sinden penjenengan niko dietipun sukses, Mas. Lah iya. Nyatanipun nggih langsing. Wong tirakat. Wah, iki cara mblitarno buahno blimbing. Cilik ning nyegerke. Anu arah iki. Iki nggih. Cara niki. Iki raras. Anggur. Anggur, nyempluk-nyempluk ngono. Nyempluk wis, kare karek rusuh. Kae cedeke Reza. Niki klengkeng Bandungan. Waduh, klengkeng. Ah nek nika pisang Ambon. Ah sing niki apel Australia. Edian. Semangka tanpa biji. Kalau yang satunya apa, Mas Jo? Tewel.
Aduh, ya, buah ya. Ah ini semuanya buah kok. Tewel klek tewek dadi nongko. Dadi nom ya migunani. Ya. Dadi tuwek ya enak. Cocok. Kalau ini sepeda motor beda ya. Mas Gareng. Apa lek cara motor? Kalau sepeda motor yang merata kanca-kanca sambi gedhe niki Supra. Supra. Artinya Supra menika suka perawannya saja. Kalau yang ini gigi. Dua ini paling tidak Sogun. Sogun. Waduh. Semua orang melihat pasti tertegun. Kalau yang ini dua ini. Iki Honda. Honda itu apa? Apa itu? Hobinya nongkrongin duda. Kalau yang dua ini gede-gede. GL Pro. Artinya? Genjot bisa langsung protol. Lah itu gede. Bosok kayak kabulat. Kabutak kabulatornya wes. Aslam siapa dok? Ara. Ara. Ara aja. Ya, ya. Iya dok, nembang apa dok? Nembang dok. Apa? Aku pengen kue roman karo Ara. Wah, lagi kritik nih kue bagian ini. Kalau sok kalau mong sok iyo, petuk wong ayu iyo. Oke lo. Dirayu barang. Lagi yo dirayu. Wong wedok iyo lek temu wong ayu yo dirayu dituku. Kok dituku barang? Kese dituku rasane. Tuku ki lek metu mesti mlaku. Lagi. Doang ayu pepucaning ati arah karo srise kukur-kukur njuk. Assalamualaikum. Apa? Waalaikumsalam. Saking pundi? Dalme Mas Dudi nggih. Nggih leres. Anu niki waya mbayar cicilan MCF. Borang kayak gini ngapa tau kok iso FPF kok LCF. Apa? Rumah saya. Rata utang. Kaya ngene wong nandang asmara. Karo mlaku-mlaku arah iki joget iso lho karo ngene sisik kuku-kuku. Nah, dudono engko Mas Klitik ben ngene-ngene. Heh, ngono lho. Lho bocah kok joget kok. Kok guyang-guyi kocelok iki jane. Mbah kok wong wedok iki sumeh iki perlu. Lho kok mosok lu akhir mlaku. Bocah. Ora senyum aku iki. Ora murah senyum koyo rumah. Garwane Mbah Lurah iki nek apa metu, merengut mesti dirasani. Mula senyum itu adalah ibadah. Tapi ora nemen-nemen ngono mosok anggere ketemu. Mosok nang. Sing nemeni sampean lan gak ono kuwi. Bocah koke. Ya soalé klitike joget ya apik. Ngono karo nembang karo ulat-ulatan ngono kae. Coba. Lek senyum ya aja ngono kuwi ora senyum lho ngleweh lek kuwi. Nah, sing manis lho wong iki. Kene duduk peh timbang mai dhuwe rene. Rene. Bocah. Rene. Ora cetok. Timbang mai dhuwe to. Ya we. Eh tangane ngene. Selehne kuwi mikir. Nah, kene diajeng. Nah, ndak rurung sawet. Lenggah kene ya, lenggah. Rasane joget action ning kono we. Nah. Ki lungo. Lungo ning taman. Jawa Tagung. Welas. So. Mring awak. Mami rada-rada diajeng pancen kabeh kuwi mau yen di persani saka kadon lak yo awake dhewe katon romantis katok eh cok eh napa katok dulu eh nyapa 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 to sing wedok iki bar ngendok e lha ngopo silite anget eh tak sewangkok kowe iki kok elek men omong apa bahasanya ini dilus lo ngomong apa kamu? Awek ini seniman cukup ngerempet dilus bahasanya madaran wingking wow. Madaran wingking apa? Wadidang wadidang pun nah. Anget dilus wadidang ngertas wadidang wadidang itu kenapa? Malah mau jelas ke rumah aku lo kok anget dan aku mau kudang lo ya coblok kok ya besok kapan katakan wadidang bocah kok ini ya aja rumo onak-onek lak didoi sing alus nggih Pak jejer lan wong
Ayu. Kritik omongno aja leh ngrayahi wadidan. Putra Kungkir dan Nurwindo. Putra Kungkir dan Nurwindo. Ya Nur, kowe Nur. Dan Nurwindo. Kowe Nur. Kowe Danur, dadi Nur. Diajeng Setyawati. Nggih, Kang Mas. Ana ing sawetara dina iki sliramu ndak kanthi ana sisih kiwaku ya diajeng ya. Putra Kungkir rasa dikentongi nyapa to ndak dikentongi barang. Tapi lancang. Iki tanggap ta iki? Kalau kayak bakal mi nek kono apa apa bakal mi dok-dok putraku nggih Danur Windo wonten dawuh Rama sawetara ndak utus kowe dadi tamingi praja sedika dawuh wis tak Kakang Patih Kudanawaksa Kakang Patih Kudanawaksa Kakang Patih Kakang Patih lakone apa dadi Angling Darma lho niki sinuwun ing sawetawis sak menika ndika kautus ngawat-ngawati Kang Putra Danurwindo. Sendika dawuh menawi wonten satru lumawatan ing Malopati cekap kula ingkang badhe. Abdi Kujo Kluthuk, abdi dadi abdi Kujo Kluthuk. Eh? Abdi kowe ngrangkep. Dadi abdi. Ngrangkep bayaranmu dobel kok ngrangkep. Abdi Kujo Kluthuk. Apa? Kowe lho, lho kok apa? Dawuh. Wonten dawuh. Dawuh. Sawetara ing wektu dina iki derekno bendaramu Danurwindo. Lho niki. Putraku nggih Danurwindo, Danurwindo, Danurwindo. Nah ngono putraku nggih Danurwindo. Kira-kira aja nganti kowe gawe wirang pun Rama. Sedeko dawuh. Mergo ibumu Setyawati tansah ndereki ana ing samburimu ya. Kakang Patih Kudanawaksa, Kakang Patih Kudanawaksa. Ora perlu aku ndadak golek para prajurit nanging cukup panjenengan dika ingkang ngawati putra kula. Abdi Kujo Kluthuk, Abdi Kujo Kluthuk, Kujo Kluthuk. Nah ngono. Kowe sing ndak percaya supaya kowe bisa ndereki bendaramu Danurwindo. Eh, putraku Danurwindo, Danurwindo. Aku ra melu kenoprakmu eh. Lah nyapa? Lah ki gelem ra wengi embeyenku kumat. Eh embe apa? Embeyen. Kuwi nggone nang ndi? Sip. Eh basane alus. Apa? Basane alus apa ngono? Oh, nggone nang ndi? Wadidang. Wadidang. Coba terusno ya Cahyu, coba. Lumayan cedak den umpamane nakodo tanpa prau sasacarat ing colotri ngidam sarias moro iki anu ora latihan ya kira tau latihan iki ana satriya sing lumebu ning papan kene. Weluh. Aja mung kowe sing maju ning papan kene nanging. Eh kowe iki lho. Sing dapok kowe iki lho. Sing disewangono. Lah aku aksen ngono. Aksen sing dapok kowe. Hei, satriya. Lah, gunah masmu nok. Piye? Kowe iki dadi satriya sing jajah ana ing Malopati. Nah, ngono lho. Beluh ana parigawe apa kowe teko ning papan kene aku bakal ngrebut bojomu beluh kowe bakal njaluk garwaku Setyawati bener sugih kendel bondowani kowe teko ning papan kene oleh ora oleh kudu tak rebut garwamu Setyawati yen kowe nyoto-nyoto dadi satriya tentokke sirahmu utawa sirahku sing gumlundung ning papan kene. Kok mbah iku lho abot. Nek ketoprak kok mbah. Lah kok sirahku glundung sesuk isuk nek raup bingung. Lah kuwi sumbar, sumbar. Kopat kapita kaya buntute naga tagur. Tentokke kuwi apa aku sing bakal tupekan ning pati. Diajeng. Aja dadah marang pun kakang ya. Enjih Kang Mas. Weluh. Kok nggae cipokan. Kok ketoprak kok. Iki ketoprak apa kok cipokan, Mbah? Lah aku. Mancangku ben nges.
senani mung kowe lan angkling jalung. Ndut neh. Aja dadah marang kowe. Ya kowe ngrebut Setyawati kok. Towek ngrebut. Ndak jaluk tetep ana ing sak mburiku ya diajeng. Cipok. Aga cipokan lho. Kowe meri apa piye? Ana gek nyipok yoga. Ah, kerisnya nyubles loh, kerisnya nyubles. Nah. Kowe iki wani apa ora? Kok mundar-mundur. Apa? Tepuk tangan, apa? Tiba nih kaya tenanan. Cekal nduk. Hei, Satrio kok tinju gitu. Ayo. Wow, slow, slow. Wah di film. Iya, yo. Slow, slow. Kita enek sing rung mati. Enek sing urip, Pak. Kowe iki ada wong ketoprak kok nyunati ngepok ku lho, Mas. Bojomu wis mati. Terus kok kados kedah pripun? Kedah pripun piye? Lah bojomu wis mati paling tidak kan metekku. Eh, arep bunuh diri kok ngangge mic mana? Golek anu. Aku kudu melu mati. Jaluk piye? Aku kudu melu mati. Aku mati. Aja mati. Aja mati. Eh, mati kok mundur-mundur. Nah, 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 greta, greta kono, Dren. Nah, iki matine ning pantai cara anune. Ayo, modar kowe, syukur. Loh. Kabeh padha mati. Kokor. Yang ngono timbang aku urip. Lho, becak mati. Oh, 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 oh. Lagu yo ta ati rinten siang Mas rancang Mas rancang
Ya lebokno kloncong. Mas Putu. Yangmu. Lah ya cilakane mbiyen pindah lara-laranen lho.
terus ganti lara kuwi. Lah winda se apa ya. Susah kok. Karo sinden kok ora apal kene kok. Ora apal mulane kuwi lek latihan teko. Lah teko rene transporte lho Mas aku lho. Lek transport kene iki mikir dhewe-dhewe. Wong pandemi kok ngopo. Alhamdulillah. Iki mau Sekar Dewi Nawang Arah. Ngatur tembangan apa judule? Ale wong Mas. Cocok cocok. Apa judule, Duk? Kuwi nyapa? Duk judule Ale wong. Alewo. Kowe ngincengnya apa kowe iki? Mas aku. Lah niku wong kecilik penyakite kumplu luran tempe. Mas aku. Lho pancen yo diarani tetebangan iki. Iki atur panglipur. Pratani Mas Mas Gareng. Kaya ana sinden SD kelas 6. Napa iki? Lho tak gawake saka wewengkon ring enanom. Ngene iki, Pak. Ha trotak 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 trotak. Iya. Jenenge Krisnia Lodik. Inggih Pak Gareng. Sinden saka Karangan Nom tak omongne SD kelas 6 biyen jaman si SD saiki wis SMP, SMP kelas 2 meteng. Maksudnya meteng ki mergo ya wis ketuwek. SD sakmene wis kuwuk ya. Maksude biyen tau SD. Kurang dikenahne. Kowe iki mare nek Mas Gareng ngejak alunan gendhing ngono aku dene melu ngerti to. Kaya ana tembang dolanan. Heeh, ngono lho. Wong yen lagi gandrung, ora peduli mledose gunung. Daruh lho. Wong yen lagi naksir, ora peduli yen perang nuklir. Nadyan ra duwe duit, direwangi kredit kredit. Jarene wis jodoh, apa-apa duweke wong loro. Ana jarene Joko, Joko, Joko. Ayo, apa artine Joko ki apa? Apa iki suwi? Lho, lho kok mikir ana jarine Joko sing disedya bakal teko. Nah, ana jarine Rondo, rene rene akeh sing godha. Ana jarine Prawan, enak era karuan. Prawan Rondo padha wae sing penting sregep nyambut gawene. Iya. Klambi teles kene kringet Mas Gareng. Keri-keri tur anget. Watu cilik arane pecak. Ayo. Nek kep lek cepet Mas dimaca. Ayo kono to. Watu cilik arane krikil Mas kluthuk krikil. Kuwi ngono keri-keri ning sikil. Tempe garing jenenge kripik. Ayo ngono sak plastik 2500. Ora pas lu ukurane kok. Cukup liyane. Oh liyane. Oke, jajal. Jajal minor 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 A minor coba. Iki ben karo darsik coba. A minor A minor. Lah iya no. Yen weruh kupu. Nah ngono sing. Nah ngene-ngene iki lho. Sing ora saru. Wisnya kan kaya kupu. Lah iya kaya. Kupu gajah. Kupu gajah iki ulune akeh. Parian, parian. Purwakanti. Iya, iya. Yen weruh kupu. Ayo. Aja dicekel. Yen weruh wong ayu. Sing obah ngisore udel. Sikil. Dredeg. Sikil. Oh, sikil. Dredeg. Ngowel, dadi lho kowe ngowel. Oh, alah ngene ngowel. Ajarene ketan. Jabule telo. Rapi sepisan. Kok kleru anake buta. Iya. Cahyaning bulat nrajang pucuk ing cemara. Enak-enak pacaran tak kandeng kleru maratua. Banyu cumlorot sinorot cahyaning bulan. Enak-enak pacaran raiku dislentak jaran. Ngisor wetelo kok ana jangkrik. Kluthuk turu ning jaba raiku ditilat kirek.
jero kurungan ana kutute Mbah Lurah yen rasarungan cahya ning bulat. Nyapa kok bablas rono iki lho. Pariane iki lho. Tebusane iki lho. Mbah Lurah sing kono lho. Mbah Lurah legane kono kok iso. Oh nembang iki yo ngejak sing kepenak. Nembang apa sing kepenak coba? Nembang apa, Mbak? Cak Bagus. Mriko rebut cukup pangan wanci. Terima kasih datang Bapak Kepala Desa, Pak Royhan. Terima kasih datang warga masyarakat. Terima kasih datang Pak Kasun. Terima kasih kanca-kanca muda sing bagus sambi gede tansah manggio wujuding katentreman lan karahayo. Lan nelaken geng panuwun dumateng beliaunya yang terhormat Bapak jajaran TNI Polri, terima kasih. Oh nggih, nggih. Sampun sanget. Cek nderek dedonga Mas Gareng. Iya, Cak Bagus. Menapa ingkang dipun suwun, menapa ingkang dipun jangkah Mbah Lurah sedaya warga masyarakat tenipun. Sambi gede. Ing samangke anggenipun ngluwari ujar reresik desa. Mugi-mugi tansah tebih rupi donir ing sambi kala pinanggih rahayu wilujeng bagyo mulyo selaminya Mas Gareng. Amin. Amin amin. Kok kapan-kapan kita ngelih malih Cak Bagus? Ya bos. Tapi kewajiban ayo sowan Ndoro Patih hari saat ini. Silahkan. Gandanya kang sekar gadoh.